saiki iki lho awake dhewe nak ora tenanan oleh sinau, nak ora tenanan oleh seneng karo Kanjeng Nabi. Ape njaluk tulungan sapa? Wong zamane wis kaya ngene. Ya. Zamane wis kaya ngene. Wong wis ora duwe unggah-ungguh adab, unggah-ungguh wis ora duwe. Sampai kiai wae dinyek. Sampai pondok pesantren wae dinyek iku nunjukno nak wong saiki iki ora diunggah-ungguh. Ora duwe sopan santun. Ape muni iku ora gelem mikir dhisik. Pikirane iku mbah ndelik ning ndi. Adalah at-tafakkuru qoblal halam khairun min ibadati jahil. Khairun min alfi ibadati jahil. Ruwet saiki. Ya, nek awake dhewe iki ra gamblok Kanjeng Nabi ruwet, Bang. Nek awake dhewe iki ra sinau tenanan ruwet, unggah-ungguh wis ra duwe. Kiai wis dinyek, pondok pesantren wis dinyek. Padahal Kanjeng Nabi ngajarno awake dhewe kudu saling sayang menyayangi. Awake dhewe kudu saling cinta mencintai. Jelas dawuhe Kanjeng Nabi wis jelas. Nah awakmu kepengin disenengi karo Gusti Allah, awakmu kudu seneng karo makhluke Gusti Allah, terutama menungso. Lah senengku ya hormat, senengku ya duwe unggah-ungguh, senengku ya duwe sopan santun. Ana wong muni seneng kok sopan santun gak duwe, iku ya dudu seneng. Seneng kok hormat, seneng ku ya otomatis ya omong sak omongku ya hati-hati. Wong kepengin disenengi karo wong sing disenengi. Lha wong kepengin disenengi karo wong sing disenengi kok omong ora hati-hati. Wong kepengin disenengi karo pangeran kok malah ngenyek kekasih pangeran. Lho ulama iku lak kekasih pangeran. Setelah Kanjeng Nabi tok gone sahabat, tok gone tabiin, tok gone para wali-wali, tok gone para ulama. Ulama iku ya kiai, tok gone para kiai. Jadi ulama itu hakikatnya kekasihnya Allah. Lho kekasihnya Allah kok dihina. Ya iku piye? Karuan wong wis jelas-jelas ngalim. Kiai iku wis jelas-jelas ngalim. Pondok iku wis jelas-jelas wong wis gawe pondok iku jelas-jelas ngalim. Kok diarani sing ora-ora kiai jare apa iku jenenge golek duit dan sebagainya. Kiai ora golek duit. Nak kiai tenan lho ya, nak kiai tenan. Wis siap gawe pondok iku otomatis wis sugih anak turune, mbah-mbahane wis sugih. Kiai kok wis siap gawe pondok, iku apa meneh nang pondok tuwa pisan. Iku mbah-mbahane wis sugih. Lha kiai duwe pondok kok ora sugih. Ora dadi. Lha ngono wong saiki dinyek. Wong saiki mulak-malik kata iku mbaut ya. Lha saiki gak usah pondok. Wong iku ngulang ngaji. Kok perekonomiane kocar-kacir. Ora sedo ngulang ngaji. Ora usah santri 1000 2000. Ning desa iku lho, ning desa. Wong ulang ngaji diniyah. Ya. Ngulang ngaji diniyah. Ngulang ngaji TPQ. Kok perekonomiane ora ngatasi. Kok rasa syukure ning gone Gusti Allah ora duwe. Ya ora sedo mulang.
nak niat golek bayaran lah sing bayar sapa? Mulane pondok-pondok kuno wong kok duwe jaman biyen kok wis duwe pondok. Tok nggone anak turun sampai saiki ku wis jelas wonge sugih. Jelas wonge sugih ya sugih donya ya sugih ngilmu, sugih sanane. Sugih donya tok ora ndek ilmu ya ora iso gawe pondok. Ya, sugih donya tok ora ndek ilmu ora iso gawe pondok. Ora iso ngulang. Sugih ngilmu tok ora ndek donya ya ora iso ngulang. Wong ora ndek donya. Oh ndek jagane mangan sesuk ora ana kok. Dadi mulane wong kok siap gawe pondok iku jelas sugih apa meneh pondok apa iku jenenge pondok warisan. Pondok ngene bae ngene buyute wis jelas sugih. Ngawur saiki ku gak denger kepengin menjatuhkan tapi sak karep-karepe dhewe lah. Nah, intine kepengin menjatuhkan lah. Pengen menghina, menjatuhkan. Asline wong-wong ku ya denger nak kiai ku sugih kok. Nak wong siap dadi kiai, wis siap gawe pondok, wis siap apa iku jenenge apa ya Allah Gusti. Wis siap gawe pondok ya. Apa meneh pondok lawas, pondok warisan. Wis denger asline wong-wong ku nak kiai ku sugih. Cuma ada dalang yang ingin menghancurkan nama baik kiai. Ngono wae. Setelah habaib giliran habaib dinyak hujat habis-habisan terus apa iku jenenge saiki kiai kena pisan pondok pesantren kena pisan ndak wong kok pondok pesantren kok dihina wong iso ndadekno apik ku pondok pesantren